Riwas ngecipris panjang lebar jebule ora mudeng. Ya ngene iki lho tak arepe nyamben dino iki ngene iki sentono oleh wes. Jan. Weh. Lagi ngopo Aris ya? Semedi apa ya? Mumet aku jagon karo Jarot iki. Ora menyelesaikan masalah, malah nambah masalah. Tak turun-turun kene menilan mumet ya aku. Lagi semedi tau iki. Ora gur merenung. Ke apa sing dipikir kayak iki? Halah dawa nek diceritake. Sembuh iki. Cah loro ke dong apa ke? Dong rasane aku mesti. Genah iki. Jarot karo Aris ke. Padha-padha karo tukang maidu, tukang rasan-rasan wis ora genah ke. Ajak-ajakane wedangan ora gelem do kerja. Tidak merantau apa ora? Yo sida no. Lah kapan? Yo sik aku ngenteni rewangane Pak Gembul sik. Oh, anake sing barep karep rabi. Iya. Sing merantau kae. Heeh. Berarti sukses tenan kae le merantau. Iya makanya aku kepengen ya. Wah, iki dua lontang lantung iki. Rasane aku sih. Sorry yo. Didonya Jakarta, Dot. Yo sido lah. Mantep aku Rono. Bae sukses. Ya wis ora apa-apa, sementing nyawane selamat wae. Kendang mangkat. Aku tak ning desa wae. Tak lateni ning kene sithik-sithik. Sik. Aku mau ki arep nagih opah lho iki. Apa-apa. Lagi nunggoni ngon-ngonmu tentu jadi dah. Dia dikira gratisan loh. Wes beres wae. Paling-paling kali. Wis kayu yang Ramojo yuk. Ramojo. Iya, saya jajan. Nyate. Iya, si ayo. Angkat. Ayo Rot. Nyate to iki. Kelihatan ya. Wah, lumayan ya, Mbak. Yang Karangmojo iki, Rot. Wah, kena nyate. Ngombene es teh. Ya, kan cocok. Cocok iki karo jagongan nek ono ngalor ngidul. Ora karu-karuan nih kok. Sedulur kabeh aja lali nggih, ampun kesupen pokoke. Iki. Aja lali ya lur. Like, comment, share, and subscribe. Nah, iki ya enak iki. Lali ya lho. Channel-e dijak keluarga. Nuwun.